matur sembah nuwun. Nggih. Pareng lenggah malih. Mbak Yu adi-adi kula. Nduk anakku Cahayu glewu-glewu ngger. Winong ana dawuh apa, Mak? Tak sawang lakumu mau ngalo dawet ya to. Ana dalan jembar kalau nabrak-nabrak ki eneng apa? Ngalo dawet iki apa to, Mak? Ngalo dawet ki tembung wangsalan, kalau dawetku yayak, lakumu yayak anjur digawe wangsalan, ngalo dawet ngono kuwi, Nduk. Ngono ya, Mak. Jane iki eneng apa to, Ngger? Aku iki selak kepengin weruh mantene kok, Mak. Oh, ngono. Iya. Ben ketularan kaya adimu Tiahayu Ria Sri Utami lan kang masmu adimu Bagus Angga Yuresko. Ngono, Mak. Gen ketularan ngono apa piye? Iya. Sing bengi iki dipahargya iya to? Iya. Iki, Mak, awake dhewe sowan panjenengane Sibu. Sapa? Iki saka Bapak Pak De Suyadi kalian Ibu Bude Suratmi. Sing lenggah ana ing Plumbon RT 01 RW 02 Sentana Karangdawa Klaten kene, Ngger. Ngono ya, Mak. Lumantar kang masmu harta ya to. Sing wis secolong awake dhewe yen ora kleru wis 4 wulan kepungkur. Ngono. Wah. Nganti lalih dipanjeri pira kok, Nduk, awake dhewe. Ngono. Pancene niate jerene iki golek sedulur. Golek kadang, iya to. Ngono ya, Mak. Wis, anggere sing duwe gawe iki Masmu harta sak kukupan iki awake dhewe ra iso apa-apa kok, Nduk. Ora iso ngarani. Bakune awake dhewe Joshua mrene awak waras, ya to. Terus dicawisi daharan sing maneka warna kuwi alhamdulillah. Ngono. Lan iki awake dhewe kaping pindhone nderek mahargya temanten kang nembe kawiwada ya, Mak. Iki awake dhewe bengi iki padha nglumpuk, padha kumpul ning kene ya kuwi menika Bapak Suyati nglayan Ibu Suratmi ngajahi adat syukuran. Ngono. Kelawan putra-putrane, Nduk. Kayata Kang Masmu Budianto lan Mbak Yuseptiana Ika Harmani. Ngono. Iki sing nek ora kleru, Ngger, sing ngasta ana ing CPM dadi kolonel CPM. Ngono. Uga adimu Bayu Prastya lan adimu Samini. Ngono. Kaping telune Riyatri Utami lan Diangga Yurisko. Ngono. Terus putune ya gumremyah, Nduk. Pirang-pirang ana DS Liata Arsgiva Yafira dan angele jeneng bocah saiki. Ah iya. Jaman dhisik iki jenenge anakku tak jenengke Limbo. Terus Poniem, terus Ipon, jeneng saiki jan apik-apik. Ngono ya, Mak. Kaping pindhone kuwi ya kuwi Muhammad Aska Maulana Fadril. Lan sing pungkasan ya kuwi putune Pak De Suyadi kuwi ana Dek Alina Kamila. Ngono ya, Mak. Kabeh padha kepareng kumpul sowan ana ing Plumbon RT 01 RW 02 Sentana Karangdawa Klaten kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Ya muga-muga wae Kang Mas
Angga Yurisco kalian nadimu Ayurya Tri Utami ya toh kang nitih baitaning bebrayan padha tansah ginanjar wilujeng dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Enggal pinaring ngono golek kang bisa tata jalma ngono ya mah. Iki mae ngandhakake tembung wilujeng kuwi sak liyane mengku werdi rahayu kalis niring sambikala kuwi mujudake akronim lho Yung. Akronim sing kepiye nduk? Wilujeng dumadi saka huruf ya kuwi huruf utamane kuwi aksara W I L U J E lan eng. Lah terus werdine kuwi piye ngger? Aksara W kuwi mengko karep wajib ngabekti marang wong tuane mak. Ya pancene kepara nyata nduk. Sing jenenge wong tuwa loro, maratuwa loro wajib dibekteni kok ngger. Merga maratuwa kuwi wis paring swarga nikmating rasa, ya ta. Tegese maratuwa wis menehi jodho kanggo sing kakung. Kuwi gratis, ora bayar ya ta. Yen bayar pirang puluh yuta coba. Coba pikiran saiki cilik ditik-itik barang gedene wis mateng terus dipangan codot kaya ngono kuwi piye. Diwenehke karo sing kakung kuwi akromne huruf B. Saiki sing huruf I ngger. I kuwi mengku werdi imane dijejeke mak. Temanten sarimbit utawa sekalian kudu bisa njejekake imane aja nganti goyah rumah tanggane. Pancene nduk kala mangsane sing jeneng omah-omah kuwi akeh sambikalane kok nggih akeh sambikalane kuwi wis lumrah sebab apa wong sing jeneng ati loro kuwi dadi siji mesti sok ana geseng penemu kuwi wis biasa kok nggih ning kabeh mau iso bisa dirampungke kanthi aris karo piyai loro kuwi mau yen padu kena ning aja nganti kliwat 3 dina lho ngono ya mak. Yen aku kalau bapakmu dhisik yen padu kuwi tenan tak rampuke ning dhuwur ranjang kok nduk. Ngono. Nyet menake wong jenenge wong omah-omah kuwi ngono kuwi. Aja padu terus diumbar ana saenggon-enggon ning tangga teparo kuwi aja. Kuwi ora becik dadiane. Ngono. Terus anu mak huruf L. Huruf L luhur budi pekertine. Budi pekertine kena kanggo contoh kiwulan tengene ya ngger nan yen omah-omah rukun tangga teparo kuwi ya kuwi mestine melu nyonto seneng lan nyawang kok nduk ngono ya mak. Iya sak banjure kuwi aksara U umuke ditinggal cocok ya mak. Apa ta gunane wong umuk kuwi itu pamer lan ngatonake bandane. Wong ngomong kuwi itu tenan mengundang fitnah kok ngger. Iya toh? Kena kowe nganggo penganggon. Ning ya sing sak lumrahe wae, Nduk, sak lumrahe. Aja dipeh kowe duwe Raja Brana nganggo gelang kabeh digelangi, ya toh? Kuwi nganti nggo nudul-udul barang kuwi ditindik. Kuwi aja nganti ya ngger. Nek kowe iki duwe babakan Raja Brana. Ngono ya, Mak. Iya. Lah terus huruf J mengku werdi jembara ati lan penggalihe mak. Pancene kudu mangkono nduk, tenan. Wong urip bebrayan suami istri kuwi itu momot lan kamot jembarake penggalihe kuwi tenan sak tenane ya ngono kuwi. Sugih pangapura lan gelem rumangsa aja rumangsa bisa ning kudu bisa ngrumangsa kok nduk. Ngono ya mak. Terus banjure aksara apa nduk? Aksara E. Wardine ya kuwi entengan marang sapa wae. Kuwi yen cara kuna kuwi diarani tapa ngrame ngono kae lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Gelem tetulung entengan ning ora gampang nesu yen kesendu ngono kae. Ngono. Iya. Yen sekirane ana tangga tepare duwe gawe tak jaluk, Nduk. Sing jenenge sambang jagung layat kuwi aja nganti wegah serawung ya ngger marang tangga teparo
Ngono ya, Mak. Lah terus sing pungkasan aksara eng werdine ngendika sak perlune. Iya. Eneng paribasa Indonesia kae nduk air beriak tanda tak dalam. Sing jenenge wong kakean ngomong kuwi andakane kok keplese kena walat saka omongane dhewe ngono kae nduk. Ngono ya, Mak. Ngomong tak jaluk ya sak perlune wae ya, Mak. Kejaba makelar kuwi beda ya, Mak. Iya. Yen makelar ki yen ora lunyu ilate ya ora entuk dhuwit kok nduk, ora entuk pangan. Tran ro beda dalang. Tenan nduk ana lho ngger piyai nonton wayang alok. Dalang kok ya mau ngomong bae. Gek musik ngono. Iya eneng. Ngono ya, Mak. Iya. Apa eneng dalang bisu sing arep nganggo terus apa lho coba. Ngono ya, Mak. Lagi suwur Bata Pitana. Bang musike. Penyaine diunggahke. Ngono ya eneng. Pine neng tanggaku kono, neng tangga desaku kono. Ngono ya, Mak. Ya, Mak, aku sok yen dadi manten ya direngga-rengga kaya Mas Angga Yuriska karo Mbak Ayu Riyatri Utami ya, Mak. Nduk menan. Ana kae janur kuning, terus ana meneh tebulung, ana godhong kluwih. Pancene kuwi dikomplitikane wong Jawa ki aja lali kelawan Jawane nduk, kuwi filosofi kejawen, ya to. Kuwi piulang sinandi lumantar renggan. Ngono. Iya. Janur mengku surasa jan wis ngarani linuwih. Nur kuwi tegese cahya kang sumorot dadi manten kuwi katone cahyane kang sumorot kaya banyu telaga ana ing tengah esuk ngono kae nduk. Ngono. Wong kuwi ya ana maksude ya iya ngono. Wong sumular cahyane kuwi nggambarake kapribaden kang prasaja. Ngono menjadi pribadi yang sederhana ya. Ya kinudang tansah dadi pribadi kang prasaja. Lirik temanten sak klorong ngagem pribadi kang ikhlas. Ya kuwi tegese legawa lan seneng ngamal utawa nandur kebecikan. Ngono iya, sing tak jaluk ngono kuwi. Iya ya, Mak. Ayo, Mak, iki nek kakean ngomong kurang becik, ayo ditanjakake iki mumpung kanca pesinden wis padha semadya. Iki kanca-kanca maranggana ya disembadani. Ngono. Enek 5, Nduk. Iya. Mengko ya ana binatang tamune. Bintang tamu. Ana peluwake, Nduk. Iya, enek pelawake ya, Mak. Yen ora kleru Kanjeng Raden Mas Pentor Sulaya. Ngono. Sing kepareng dadi bintang tamu bengi iki. Ngono. Lan uga aku ngaturake panuwun kelawan para kadang sinoman sing wiwit sore nganti bengi iki tansah ngladeni kelawan kanca kancane awake dhewe ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Kan iki mau disuwun karo kanca-kanca sesuk nek bubaran aja ndang enggal-enggal kondur amargi sampun dipun sopaken. Ngono ya, Mak. Kula aja ndang prung-prung kondur ca. Engko esuk-esuk wis dicawiske soto. Ngono ya, Mak. Mulane ayo bengi iki padha giyak. Iya, Mak. Lan awake dhewe uga mrihatinke kahanane iki Nduk. Piye, Mak? Wong sing jenenge pemerintah lagi mengadakan efisiensi anggaran. Mulane tenan Nduk iki beda kelawan tahun-tahun wingine. Ngono ya, Mak. Iya. Tahun wingi iki anggere bar kletak bar bodo ngono kanca-kancaku dalang seniman ki ora leren lho, Nduk. Sesasi ana 20 nggon, 30 nggon. Ning gandeng saiki lagi padha nandhang prihatin ya wis cukup ra cukup. Yen ana rejeki ya ditampa, alhamdulillah disyukuri. Ngono ya, Mak. Iki ora mung-ngomongake para seniman ning kabeh wae, Nduk, kabeh kena. Ngono ya, Mak. Iya. Ayo diaturake aku sing mat-matan sik. Iya ya, Mak. Iki para kadang-kadang sing padha sutresna budaya sing kepareng mriksani lumantar streaming ana ing Cah Sragen. Ngono. PDE embuh iki siaran apa ora? Lah enek danane ra mbuh.
ora katut iki, Nduk. Ha iya. Ya, diaturake sinom sik sing kepareng nyinom sapa. Iki gandeng Waranggana 5 ki Jirolo Patma sing tak sawang sing ketok senior ki ya adimu wedok sapa? Kuwi Dik Ayu Wida. Ngono. Coba dikon nyinom lah mengko senggakane sing tak share ning grup iki mau. Senggakane sing ngemu surasa, sing ngemu surasa agama Islam. Menika ingkang ngreksa Bapak Haji Anom Surata. Ngono ya. Coba kula nyuwun sinamipun Mbak Yuwida Ayu ingkang dangu sanget mboten kepanggih. Ngono ya, Mak. Lah Mak iki arep ngaturi engko gek piye? Heeh iki, Nduk. Danane iki lho, Nduk. Ora Mak Mbak Wida iki ora kaya kae-kae, ora kaya liyane. Yai iki tenan jur tak sambati wae nek mung sendika dawuh. Ngono ya, Mak. Kaya ngapa suwe kangen suarane Dik Wida? Iki request-e sapa? Masmu Harta. Ya, kudu Mbak Wida didhisikke. Iya. Tetep tak dhisikke. Wong pamriksa lumantar YouTube streaming kuwi ya padha ngersakake swantene Mbak Wida. Iya. Monggo Mbak Wida. Nyuwun gunanganipun kados pundi? Suwe banget. Ora kepethuk. Tambah ayu wae. Wilujeng dalu, Dik Wida. Nggih, lujeng dalu, ya wong sange. Nggih, sami sehat. Alhamdulillah sehat walafiat. Nggih, tindakipun piyambakan apa sampun wonten ingkang nderekaken kala wau? Mbak mawon. Ngerti ya tak jaki bareng ta ya. Padha kaya tangne tak kon mampir sik nune kok ngubukku. Ngono ya, Mak. Disupiri karo Mbak Wida. Iya. Nyuwun gunanipun nggih Mbak Wida. Nggih. Nyinom menika kagem para kadang-kadang kasepuhan ingkang samiya tansih lenggah wonten ing kaladoangan dalu menika ingkang nderek mangayu bagya nggih ta. Tasakuran temanten kalih Mas Angga Yurisko kalian Dik Riatri Utami. Ya, yo monggo Dik Wida. Sinom paricata. Sing kakung haji sing putri sregep haji pancen ya ngono sahadaten ngucap sahadat tauhid Mude Suyadi ki tenan kok. Piye to, Mak? Gawe rame-ram tangga teparo. Piye? Beritane ki arep nanggap Pak Anom Surata Mas Bayu Aji tinemune mung awake dhewe. Lah putrane ya jenenge Surata karo Bayu kok, Mak. Nah iya. Dadi padha salah kaprah. Lah iya. Lek nanggap bapak, wah paling ora kuwi ya sawah 3 hektar kuwi mesti katut. Nek adimu Bayu kuwi sapi 10 sing metal ngono kae iya gedhi-gedhi awake dhewe oh wedhus tempe loro nduk cukup ngono yen ora kuwi ya karo Masmu Harta ditangisi pun Mas pun derek niki anu panjenenganipun sederek kula wis ngono kuwi wis ra iso apa-apa ya mak kandhani kok siji Mas Harta loro Mas Soni wis kuwi ra iso aku anggere di sambate piyai loro kuwi. Ah iya, Yo, Dik Wida, lajeng, Dik.
kumandang suarane salat timang waktu iku yakti laku bener mangkono bayar zakat mulane aku yo apa kuwi jenenge meling karo kanca-kancaku aja lali sedekah ngono ya Mam. Zakat kuwi aja lali sebab apa kuwi sok dienggo sangu nek kowe padha sowan marak ngersane Gusti Allah kuwi dadi pepadange awakmu ana ing alam kubur ngono ya Mak. Aja lali zakate ngono. Aja mesti jokke nepsune wae kaya sing ngendrang. Iya ya Mak. Ning kowe wis ngadep ngulon ya kadang ya ngadep ngulon ya kadang ngadep ngalor yen pas ngepok nguyuh. Nah iya. Yuk. La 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 iya iya ya ya wajib poso tumrap lanang wadon babane tambah sekat tambah sanggon warga muslim utawa umat muslim sedunia wis padha ngadani poso Ramadan ngono. Sakwise poso Ramadan ya kuwi ana sing jenenge laburan leburan ya toh lebaran ngono ya Mak. Mulane nduk iki Parbodo padha nganake sing jenenge lebaran kuwi mau. Iya. Padha ngetokke lontong opor ngono kae. Ana kupat ngono ya Mak. Yo, Dik, bacutke. Kumandang suarane rukun pungkasane tindak haji perintah kae lamun wis kuwasa rukun Islam pengendange berak. Lagi bunga hatine kok, Nduk. Ha iya. Ditunggoni karo ayange. Sapa? Mbuh. Ki akeh. Ha iya. Ning ora apa. Ya rasa suwe-suwe sing pacaran, ya toh. Kowe ngerti dhewe kanca manggere pacaran mesti putus di jalan. Ya toh, mesti jenenge nek wis dadi jodhone tembung wae. Rasa kesuwen ngono ndang diringi aja ndang dicipi aja ning diringi ha iya aja kaya aku sing ala ya aja mbok tiru sing becik wae nduk ya ta tulaten ngono ngono lho Tat
Kok bontot wae. Iki ora adikku lanang sing tak kangeni, sing tak tresnani. Sapa meneh? Ah iya. Yuk. Maka matur sembah nuwun sanget. Wah, jan suarane Mbak Wida ki enek ciri khase. Galik-galik, cilik medhit. Kuwi jaman isih nom-nomane wah cilik meneh, Nduk. Ngono. Kaneng saiki wis bocor. Wah, suarane sor. Penak ya mak suarane. Wah, kandhane kok. Insyaallah engko nek enek tanggapan meneh, nek gawan meneh kuwi Mbak Yumu Wida ya tetep katut. Ya ora bareng ngilik BG. Kuwi gawan kotak elik Bagong kok. Iya. Iki bengi iki nyewa kok nduk nyilih. Aku nyilih sinden musongi, Om. Wis kono badoken ngono. Kok malah kon badok. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Minangkani panyuwunipun pamundhutipun Mas Kula Harta, iki kudu dibawani sapa? Bawane tak suwunake karo adikku Risang. Ngono. Iki ngersake jenang gula. Nah, iya, jenang gula aja lali. Heeh. Wis. Ono anu adikku lanang Risang. Iya. Lan uga tak aturake kadangku saka Lampung sapa, Mak? Mas Joko Wantara. Nggih. Alhamdulillah nderek margi nyimak Mas nyuwun lelo gandrung damel tampa saya. Saking Kadang Dika Joko Wantara. Nggih. Eskep NSMM Payung Rejo Lampung Tengah. Nggih, sebutke ya Mas. Live jenengan juga dilihat dari Lampung. Oh nggih, matur sembah nuwun Mas Joko Wantara. Lan uga Pak Mude ana ing Kampung Lele, Pak Depriyo, wonten ing Kadirasa Teras Boyolali. Paringi lagon Mas. Oh nggih Pak De. Benjang. Oh nggih. Iki sesuk rong sasingkas ya wayangan bersih desa nang Kampung Lele kono. Iya. Iki langganan yoan. Lajeng bakule. Bakulipun nika bakso, tahune bakso nderek wungun Mas Warsita. Nggih matur sembah nuwun Mas Warsita. Lan ugi adik kula lanang Deki. Sapa kuwi? Pak Bayan. Kuwi saka Sragen. Oh nggih. Oh nggih, kalau wau pangapunten kalian Kang Mas kula Kolonel Laut. Nah, menika Mas Adimin. Monggo kon munggah panggung. Ya. Ora mau tak kon munggah panggung nek tak kon nyumbang bawa. Ngono ya, Mak. Engko kakake mantene kuwi Mas Bayu kuwi ya tak kon munggah panggung. Yen Mas Adimin tak kon bayari. Nyawer iya no. Mas Kolonel kok. Mas Kolonel Laut. Terus duit arek nggo apa ya Mak? Iya, nang tengah laut ora eneng apa-apa mumpung ki mendarat nyawang sinden lho to. Ah iya. Matur sembah nuwun. Oh nggih dalu menika dikun streaming kalian Cah Sragen kalian PDX. Wah. Yes, anggarane PDX kok ora eneng iki. Diutang sik. Ya. Ora dadi apa coba. Iki Mas Harto ngersakake jenang gula, kula dipun pun bawani riyin kalian adik kula lanang Risang. Monggo pun nderek monggo kersa Dik Risang. Terus monggo sing kersa nyekar sapa, Mak? Tek. Lah iki aku arep njaluk suarane adimu wedok Anggun. Ngono. Karo jumeneng gen padha ngerti kaya ngapa. Pasuryane di Anggun kuwi. Ha iya. Wah, saiki mening iki, Nduk. Mening piye? Dhisik iki wireng iki, Nduk.
Saiki jan do putih-putih cah. Ngono. Iya. Rikala tak temu nang SMKI iki ayo retno barang kuwi saiki yo dadi putih. Terus winong kaya tambah manis. Ngono. Aku dhisik nang SMKI ya iroh winong kuwi. Iki besok iki calone ya apik iki. Kapangane ya etuk. Terus aku tekan Saramadi kuwi cah endi to? Sareng. Niku murid kula, Mas. Ampun diapa-apake ora. Aku mah ngerti to masmu kuwi sapa? Masmu kuwi wis jinak. Masmu wis ngungkurake babakan kaya ngono wis ngungkurake. Kaya ngono wis tak liwati. Mau ngenteni selane ora. Ha iya. Ya coba kaya ngapa? Ayo Dik Risang. Yuk, bawane Dik Risang. Tutu bondo tutu rupa hamung ngati pawi tane Adikku Deki ya request tambal ban lho. Ah iya lagi in. Yuk. Luput pisan kena pisan Iki awake dhewe bengi iki uga dimidhangetake lan dipirsani para kadang-kadang Papua. Terus pimpinane rombongan Papua sapa nek ra keleru Om Bagong Darmono piyaine iki lagi nganggo kotekan Nduk ngono ning omah karo bule iki mung kotekanan tok ngono iya wong piyai Papua Nduk ah iya jane lak mumpung prei nah iya nanjake Nduk iya yuk yen gampang luwe gampang yen angel tan kena ati numbas yo kaya ngapa senang gula Dek Anggon keparang jumeneng oh piye wah jan hebat saiki mening saiki iya saploke diopeni lek BG iki lek BG ki ari ngerti sindan iku sing rada nganu terus njaluk nomor WA-ne kok Nduk ha iya nek ponakane iki rada nggawa sindan rada cemlengit sithik ngono terus ngene le iya nek sing ora apa-apa wong jenenge ponakane ya kudu ngaturke bekti karo lek ayo yuk ngapa Nduk Cahayu yuk ono aja nah
Dan terima kasih Dek Anggun. Sesuai dengan namanya Anggun. Iya. Amin. Ya iki anggere netrane nglindri-nglindri rada ngriyip sithik. Wah, tenan kok, Nduk. Piye? Karo sing lanang iso ben ngapokke. Iya. Lanang polahe piye ngono iki Dek Anggun cukup mandeng ngono, sing lanang wis kelipuk. Keturun ya, Mak. Iya, terus turu. Wis kebacut turu. Terus ora ngopo-ngopo. Ora, wong bacut turu kok. Iya. Ya, alhamdulillah, syukurilah. Aku ya melu seneng dene adik-adikku wedok rikala nang SMKI saiki munggah entengan ISIS. Isi kok ISIS. Wis padha laris ya to, nderekke dalang-dalang sapa wae sing nggunakake. Iya. Coba iki bintang tamu niku sik, gen ngematke ngombe karo dahar sik. Nah iya. Iki mumpung ana ijon-ijon ya to, didahar sik. Padake wedhus. Tegese kuwi enek lho bungkusan kaya ungkusan kaya mendut barang ngono kuwi didahar sik. Iya. Cobi kula nyuwun menika Mas Bayu. Aduh, iki kudu nyumbang bawa. Lan uga Mas Adimin kepareng minggah dateng panggung. Iki nggo Mas Bayu kepareng bawa ya, Mak. Kula nyuwun swantenipun Mas Bayu bawa sidasih. Nah, iki karepane Mas Bayu Ngono. adoh-adoh saka ngendi Samarinda apa Kalimantan ya? Iya. Ayo, matar manca kaya apa? Mas Bayu kepareng minggah kalian Mas Kolonel Sadimin. Monggo, Mas kepareng narak lenggah wonten panggung. Ayo, Mas Bayu mriki. Monggo Mas Bayu. Ayo, kali Mas Adimin putih Mas Adimin. Monggo Pak Kolonel. Nah, mumpung ten darat mriko. Monggo Mas Adimin. Pak Kolonel. Mikipun dipun asta Mas Bayu kepareng Mas Bayu jumeneng. Nah, ini. Oh kalih Eyang Kakung. Wah, Eyang ya arep kepareng bawa sajake iki. Berkahi karo putu-putune. Iya. Wah, pinaringan sehat Bagas kewarasan. Kek ya sawane pira? Ya engko didangu umure, ya ta. Oh, luar biasa sedulur ngendi wae nglumpuk bengi iki ya ta. Mumpung syukuran bareng-bareng. Iya, ya ngene iki Nduk nandhakake sing jenenge raket seperti kadangan sedulur, padha sedulur ya ta. Kuwi ngetokake jenenge kekeluargaan, rukun, ya ngene iki. Yang tak senengi ya ngene iki. Ngono ya, Mak. Wis alhamdulillah wa syukurillah wis padha nyawiji dadi siji. Kaya sedulurku kabeh. Iya. Wilujeng dalu Mas Bayu. Sung dalu Pak Dalang. Pripun sehat? Alhamdulillah sehat. Panjenengan menika pun lenggahe ten pundi luar Jawane? Kula Samarinda Pak Dalang. Wonten Samarinda. Nggih. Pun pinten taun Mas Bayu? Pun gangsal 12 tahun. Weh, pun katam. Nggih. Wis ngoyot. Iya. Wis tenang, anggere ngombe banyu kono serah bakal mulih kok, Nduk. Ngono. Mas Bayu, lajeng menika kengeyang menika sinten kang asma Mas Bayu? Mbah Suwito. Mbah Suwito. Nggih. Ya suwa pinten Mbah Suwito? Sang Doso. Waduh alhamdulillah wa syukurillah. Tepuk tangan kagem Mbah Suwito. 90 nderek ngemem nggih Mbah. Pun kula nderek ngemem panjenengan. Umur berkah barokah kagem simbah. Muga pradah Nduk marang sanak keluarga kabeh. Ngono ya, Mak. Arang-arang lho Nduk, saiki umur sing 90. Ngono Iya. Umur swidak kuwi wis mengkis-mengkis kok Nduk. Ngono. Wah, tenan.
Wis, jan jamune apa ngono. Iya. Nek saiki iki jamune kuwi mau kok mak sorengat kuwi. Sorengat ki apa? Sorene kuwi diunjuk bengine terus jengat. Oh, tambemu kuwi kok senengane babakan sing ngat-ngat kuwi. Nggih, Mas Bayu. Nggih, Pak Dalang. Terus lajeng menika Mas sinten? Nah, sing Mas Adimin sinten iki. Mas Adimin. Nggih. Wah, wilujeng dalu Mas. Mas Kolonel Sadimin. Nggih, Pak. Selamat malam. Malam, Pak. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah menika sampun ten daratan lho ampun kaya numpak kapal. Tinggalan numpak kapal kok. Nggih, Pak. Nggih. Terima kasih. Sami sehat Mas Dimin? Alhamdulillah sehat selalu, Pak. Sehat. Nyun sewu tugas wonten pundi sak menika? Sekarang di itu, Pak, di sebagai komandan KRI Dr. Rajiman, Pak. Kapal rumah sakit, Pak. Alhamdulillah. Sudah berapa tahun Pak Kolonel? Saya kolonel sudah 22 tahun, Pak. 22 tahun. Alhamdulillah. Selama dinas saya sudah Oh gitu. 22 tahun ya, Pak. Wah, 2 tahun. Wah, tepuk tangan buat Kolonel Sadimin malam hari ini. Wah, luar biasa. Ngono kuwi. Iya. Iki mujudake piyai sepuh nduk sing napake putra-putrane nganti do padha dadi wong pangkat kabeh. Ngono ya, Mak. Iya. Tak dongake Mas Sadimin ora mung kula munggah dadi jenderal nduk Allahumma. Amin. Amin. Wis tenan. Nang KRI lho coba. Ha iya. Terus lajeng Mas Tenggale asma sinten? Sugeng dalu Pak Dalang. Inggih, wilujeng dalu Mas. Pangking kula Surata, Pak. Oh Mas Kula Surata menika. putrane Mbah Wito sing nomor 3. Nomor 3. Nomor 3 kula dinesen ten Samarinda, Mbak Dalang. Oh wonten Samarinda. Samarinda kula TNI AD. AD AL AD AL terus AU-nya belum yang akan datang insyaallah. yang akan datang Ya. Mas Bayu kok pilih. Siap. Oh sinten? Nggih. Oh wonten. Oh nggih, sepore didongake. Nah, komplit. Nah iya. Kok beda karo anakku? Dadi satpam. Ngendi? Ora satpam kayak Hansip. Malah wanrang ngono. Ya mergo kurang lilihmu topo napani ning anak kok, Mak. Ngewitekno nduk wong tak tapani ndek ya malah dur minggat wae kok. Iya. Ya Mas Bayu. Mumpung bengi iki padha sedulure padha nglumpuk, sedaya sami nglempak. Kula nyuwun gunganipun Mas Bayu. Engko setya tuhu didhawahke sing lagu rancak napa? Umpami Simbah ngersake napa, Simbah? Nah, mengke Simbah ki ya, Mbak? Ya, Mbak. Weh, nggih. Niki anu men Mas Bayu riyen apa Simbah riyen? Sing tuwa sik kudune, sing sepuh sik. Piye? Mbak. Oh, Mbak Wita nggih. Nggih, Mbak Wita riyen. Monggo, Mbah. Nah, Simbah ki. Nah. Mbah. Anu mikir no. Nah, mikir di anu Mas Bayu, dipun cepengaken Mas Bayu. Tes. Nggih, teh ngoten, Mbah. Teh. Nggih. Dadas. Nah, Mbah Wita. Nggih. Pripun tasih anu to, rasa to niki? Tesih. Menawi nyawang sinjen dos pundi panjenengan? Pripun? Mlaku nang teken to. Lah nggih. Nggih rabuk umur nggih, Mbah. Nah. Nah nggih pokoke nyawang tok pun marmok nggih, Mbah nggih. Mbah Wita. Pun. Aduh nggih. Anu badhe anu nembang napa, Mbah? Bawa napa, Mbah? Gunung ae. Capek gunung. Nggih. Oh nggih. Monggo. Yo, kaya ngapa? Tintingane Mbah Gun. Nah. Caping gunung Mbah Wita. Nah. Saben bengi nyawang. Wah, tepuk tangan kakek Mbah Wita. Wah. Jengleke mboten, Mbah? Jengleke mboten. Sore-sore. Nonton manjang dalan Pak Jatmiko. Nggih, Pak Jatmika nggih. Nggih, Tajek. Yen mamajang mung karo janur kuning. Wis,
kudange tak kudange pesindene. Napa nggih kuat sampeyan niku ngudang sinden sementen niku. Sing pundi Mbah Wito sing dikersake sing pundi? Ya kabeh mawon. Ya, Mbah, lajeng, Mbah. Kembang wae weton nguno iki nom-nomane mesti ngetekke perawan kok nduk Mbah Wito iki. Wandamu iki. Lho suarane apik. Patitan cerbi janang panas udan Parian mboten. ndak lemu Ndek lemu. ndak lemu Anu Mbah, mengke piyai tiga niki parian nggih Mbah. Putu-putu kedah parian ya Mbah. Wis golek dhewe-dhewe monggo. Pak Kolonel iki. Lajeng Pak Angkatan Darat ayo golek anu sik ukara sik. Nah, bebas soalnya Mas Bayu. Ayo, napa Mbah? Nggih. panas udan aling-aling Mbah, parian sik. Mbah, parian yen. Parian. monggo Mbah sik no, sing ngemu Surasa sing luhur sing becik mesti Mbah niki. kula riyen Nggih no. Neng Delanggu. Lah nika. Nang Delanggu tuku jeruk. Sindene cacahe 7 gegeden tungkak ngono. Niku contone niku, Mbah. Nek mbahe napa? Mbahe Nang Solo neng Solo. payunge ilang Payung. Napa? payunge ilang Ya tukuno payung ilang. Payunge ilang terus dadi duda ora semelang Oh, dadi duda ora semelang lho. Piye cekake Mbak Wito? Ayo, Mas Bayu aja nganti kalah. Ayo. Neng Pedan tuku tahu. Jur tuku wae. Nonton sinden ngerti-ngerti metu lan apane? Pikirane ngersi lho seneng. Ayo. Ayo Mas Bayu, ayo. Ponen. Ayo kudu sing rusuh ponen. Nek ora rusuh ora kena. Malah Menyang Ambon. napa? Menyang Ambon. Adohe neng Plumbon iso kok nang Ambon. Ayo. Tuku kawat. Tuku kawat. Warga Plumbon. Harga Plumbon Sami sehat. amin. Nah. Gak aku iki isih anu terlalu baik. Ayo sing aja veri-veri koloso. Mboten piye. Ayo Pak Angkatan Darat iki, ayo. Pak tentara iki, ayo. Iki mesti anu tuku bedil, nggawa bedil. Bedile loro. Nyawang sinden. Jalan-jalan Oh, jalan-jalan. Ya, ke kota Ambon, ke kota Ambon. warga Plumbon. Warga Plumbon. Napa? Sami rukun. Apa iki? Wes. Nang Ambon jalan-jalan, warga Plumbon sami rukun. Wah, iki kaya anu no sapa kae sing mati Soekarjo kae sapa kae? Kaya punjul. Iya. Ya ora apa-apa. Anu Mbak Sindan diajari apa? Sing rada piye ngono lho. Ayo. Nah. Nano. Nunuke nono. Ayo kaya apa? Nah. Yuk. Yuk. Hilang. Kok hilang? Ayo, tak enteni pokoknya. Gunung Sindoro. Gunung Sindoro.
Gunung Sumbing. Gunung Sumbing. Kowe sing merjuangno. Heeh. Wong liya sing nyanding. Wah. Wis. Wah kok kaya lelagon ngono lho. Masuk. Ayo Pak Kolonel, ngopo? Aja mung nyawer sinden wae. Ayo ngopo? Ayo. Ayo Pak Kolonel. Ikan hiu. Ikan hiu. Wah iki jumbo karo le nyambut gawe nang laut tok iwak hiu. Ikan lele. Ikan lele. Enggak mudeng le. Wah. Wes. Wah. Nek ora apa apik, wis ora apa. Iki tetep apik. Mare nek ora apik ya engko ora metu abange kok. Ha iya. Ayo, ya saiki bacotake mbae. Ya, Mbah. Bacotke, Mbah. Ayo. Panas udan. Aling-aling capek gunung Klunting tludet. Ngono kudune. Terus, Mbah. najan wadon jatuh lanang Inumane banyu bane. tepuk tangan berkadang kagem Mbak Wito. Wah, luar biasa. Yuswane 90 ning suarane hebat. Ngono ya, Mak. Iya, Jan. Wis. Ora enek palese blas, ora enek sliringe. Ha iya. Mbah Kakung. Ngersakaken presiden sinten, si Mbah? Halo. Sinten mawon purun. Niki 15 nyelawe mitu 5 nyatu 50 300. Sing pinten? Iya. Ngersake sing putih, Mbah. Waduh, sing putih ayo. Niki mawon nggih purun. Oh, sing putih. Loh, nggih Mbak Wida. Mbak Wida. Oh, Mbak Galo, Mbak Yayi. Oh, nggih. Ayo Mbak Yayi jumeneng. Jumeneng nang ngarepe para-para kuwi. Ayo Mbak Yayi nyuwun sewu mriki. Nah, terus sing sing ngamping-ngamping iki Mas Bayu karo bapak-bapak TNI. Yes. Nah, ngene. Pokoknya jumeneng kabeh no, keperang jumeneng. Ayo. Iki engko didadekke rong ramban. Oh. Sing siji langgam didangdutke. Ha iya, Yo, kaya ngapa? Pamdutan saking Mbah Wito.